Mo. Mamu. Metu e. Wah, aku gak kuat aku. Kesel arek ngocok neh, gak kuat ngocok aku. Iki ngene masalah iki. Aku gak ngongkon kowe ngono kuwi kerja wisan. Saiki aku arep enek penting karo kowe. Oh. Wis saiki melok aku. Ning ndi iki acarane? Wis to penting melok ngono ae wis. Penting kowe karo aku wis anu wis beres-beres urusan. Ning ndi iki? Wih, Wis to melok. Saiki ini ade ngerokok-ngerokok dhisik. lah kowe lho kowe. Wah, aku rosok apa enak iki perasaanku. Kowe biasanya tau ngeki rokok iki. Aku ki saiki enek masalah. Masalah apa neh to, Bang? Piye? Alah, ngene iki. Intine saiki wis dirokoki dhisik. Iki ngerokok tenan iki ya. Rokok dhisik. Aku jan tenan, perasaan gak enak biasanya gak tau ngeki rokok aku lho. Aku mau umet aku mikir kadang Umat napa to kowe? Piye? samben isuk Heeh. turu awak ora nyenyak. Bengi kepikiran. Tur yo kepriye meneh. Pikiran apa to kowe? Jane iki genahemu arep ngopo genahe dhewe iki? Iki aku duwe cita-cita to. Oh, Jenenge wong urip iki kepinginan. Jenenge wong rapi yo pengen rapi kan yo. Ben padha karo kanca-kancane to. ya wis to, yang penting iki innaullah masabirin lho. Ya wis aku wis sabar mudun kuwi iki. pangestane Gusti Iya Allah. ngerti ngeruh. Aku wis eruh nek masalah kuwi. Tapi tak pikir-pikir nek sabar iki sampai kapan iki mau lho. Aku wis ora iso Iya. ngono. Aku ya pengen rapi, pengen nyeneng kesuk calon anak bojoku esuk. Aku pengen duwe cita-cita. Saiki anu aku kan di cita-cita arep pengen ning luar. Ah, temen cita-citane iki ning luar. Iya. Kapan nah mangkate kuwi? Yo nek iso ki aku budal ning luar iki nek iso. Sak cepete. Ngono. Nah, terus ki mau awakmu ngomong arep ning luar. Hmm. Saiki ki kok ngejak aku niki ning ngeki rokok, bah jan pirasat ya enak iki. Ya aku ki kuwi ya kancaku lho. Ya iya tadi Kowe ya kudu ngerteni aku kan ngono. Saiki nek kowe kancaku. Ya kan dhewe kan grup apa dhewe? Grup ngocok ya to. Apa? Ngocok. Ngopek coklat. Oh iya wis sapi dino gaya. Gilane ki Mang. Makane kuwi to. Saiki nek digawe sedih ya sedih, digawe keguyon ya wis. Ya nek wis sedih aku melok sedih, nek kowe ra duwe iki aku duwe iso ngeki awakmu saiki piye? Saiki ngene. Kan aku ning luar to. Kowe ngerti dhewe keadaanku kaya apa kan. Saiki ngene. Nek kowe iso nulung aku, insyaallah ya kan. Insyaallah awakmu sesuk aku wis gak iso nglalekne sliramu. Iya, genahmu lho cek mau teh, genahe piye ngono lho. Kan kowe ndek sapi ya kan. Awakmu kan ndek sapi. Piye lek aku njaluk tulung, sapimu tak dol, ya tak modali regane piro, engko umpama rego 15 juta, kuwi bakalan tak balekne ya 20 nek kowe sabar, nek kowe percaya karo aku ora enek ngapusi karo sliramu. Abot menjalukan ya sebenarnya gak penak aku ora. Tapi gak tenang. Sapine mamaku lho. Ya didol gumantokne mamaku sing luar. Saiki ngene. Lah kowe bendino karo aku ya omongne jeremu sapimu enek piro. Terus tak ceritane jere kowe duwe sapi telu, gede-gede pientung-pientung. Ya aku kan ya apa salahe lho, aku duwe pikiran nek pengen milih kowe. Kan ngono. Makan kowe enak iki. Tapi iki kayak siji ya tak ngonke lho. Saiki iki yo. Aku ora penak karo kowe iki. Ya aku ya ora ngerti lho, Dik. Aku wis gerah. Ibarate sego wis dadi bubur. Wis saiki ngene aku iki Wis gersula wis kadung ajur. duwe ide iki aku. Apa? Iki yo ae to. Iki sapine kan wis tak dol loro. Iya. Aku ora entuk duit blas iki, kayak siji. Berarti sapi kae lho sapine kae lho. Piye sapine? Kae sapine. Kuwi nek dicek-cekan kuwi rego piro? Nek kae berarti cek-cekan blantik iku nek blantik minimal yo 20 juta. 20 juta.
Wis 20 juta wis positif iku. Gede kuwi Wah, sapi. tenan gede. Apik tenan kuwi. Kira-kira cukup regane luas. Aku ki butuhanku ki mau antarane 32 yuta, yo kan. Nek kasarane kowe ngekeki aku duit 20 yuta sapimu ki laku to. Dadi aku garek nambahi 7 juta. Wis gampang saiki. Ngono. Aku iso nyebrak-nyebrani. Saiki ngene ae. Piye? Sapine ku duit tolong ae sapi kae. Mumet Mamaku pumpung sik lunga iki. sepi. Saiki yo nek iso ndang dicairne. Omone sapine ra gelem dol opo dase. Ya sapi yo. Awas betik raimu.